kerjamu sih, Kang. Tinggalin kerjamu sih. Tinggalin kerjamu sih, tenan. Iwae tontonan. Anco. Tontonan, iwae. Gendruwone. Kerja. Yes, obat das larang, Cak. Obat das larang. Parabak larang. Wes, parabak wis tutup. Parabak tutup. Iwae tontonan, ya Allah Gusti. Iwae tontonan ora do mancing. Wes ijino bosmu kabeh mancing kok sik. Matane. Astagfirullahaladzim. Ngeri tan. Yo cai gendruwone kok mati. Duk, alah berat pun alah pun. Walalalalalala. Alah. Duk. Alah harus nang ngendi iki. Alah. Ada. Akhirnya neng BKO bolo. Ini pangkalan ndang legi ya. Tekan kene bolo. Mlaku nisar adoh nih. Biasa nih mlakune neng kono kan. Medune iki gur neng kene tok. Oh, parkirane bro. Cedak. Wis iki ngenteni koncone bareng sih. Ngenteni barengan. Kayak budial. Keluar gede bolong, ini spot favoritku. Tapi wis darane ambles bolong. Karek sithik tok iku tok. Karek sithik tok. Saya ndak tahu di nanti pokoknya manut Mbah Toyib. Spotnya mau kemana wis pokoknya arahkan ke air. Oke. Nah, nanti tunggu di spot. Spotnya ini dulu itu spot bolong. Ini udah tenggelam bolo, dalam banget ini. Ini hitungannya dulu masih buat ditanamin petani loh ini. Udah kayak gini, airnya full tank. Oh. Itu pohon akasia nih, kok pohon akasia pohon apa ya nih ya? Sampai tenggelam loh bolo, udah pada tenggelam ini. Karena air BKO full bludak ini. Ini baru sini saya sendiri nih, saya mendekar, nggak ada temennya, enggak apa-apa. Mendekari dewe wani. Just dan pokoknya mantap, spotnya mantap. Tuh, banyak yang mancing. Ini saya berangkat cuma bertiga. Ada teman 2 orang. Tapi saya sendiri. Itu tadi dari Suwada masih dari mana saya lupa. Nah, ini udah nyampe spot bola. Alah, nek manuk but. Burung-burung tekan manuk but. Ayo, wah ini ada sampah. Wah ini kalau jorone bola yo. Sahdu tenan bola, sahdune ya ampun. Ya ampun sahdune kok ini. Glagae sahdu glagae. Just right. Wis jero kabeh. Spot kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan mancing semua nih. Ketemu lagi dengan Indri Solo Channel. Nah ini saya nyepot di Kelur Cilik Bolo. Tadi naik perahu dari Dermaga Gandang Legi. Naik perahu nih Mbah Toyib. Saya direkomendasikan ke spot Kelur Cilik dulu. Nah ini saya ditemani ada tadi ketemu di Dermaga. Dari pun tadi? Aku Karanggede. Oh, dari Karanggede. Wis pokoke maka dhewe iki rasa semelang gak nek kanca bolo. Wis to, engko tekan spot iki duwe kanca anyar. Enggak lah. Dulure tambah akeh. Wong mancing iki gampang banget ndek kanca. Oke. Tak prepare bolo. Udah matahari udah mulai terik. Kelihatannya gelap tapi karena backlight aja. Ini matahari udah panas ini. Oke, enggak usah pakai lama-lama. Langsung prepare. Bola, mari kita melepar mancingannya. Wis. Oke, baru ngebom itu. Wow.
Pinten meter kira-kira niku Pak? Kira-kira pinten meter niku? Jajal ngene langsung kesangkol le. Kecantol. Pring niku no paling. Iya ya. Iya. Jajal to. Ini bola aja mbok sang pas entuk tok bola rekosane ngene iki lho boloin mancing iki. Lho, samu ini entuke ketok gamping ngono. Wah, itu iwak tok. Kan terlalu mudah silite iki ya. Ini nggo usaha. Iwak dulu wis kesangkol. Wong entuk iwak kecantol jare. Aku meh renang-renang bola. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Iki tamu pemancingnya bola. Bismillah, ngono nami ora ngarani. Wah, keliru orang bu kambangan sing gede bola, kambangane serompot kabeh. Langsung sinyal. Tak bom sik mau bola ora tang sak tekem. Bom mau sak tekem. Yo, kaya nang arep angslep. Alal. Apa? Makol sempala. Alalala. Mana ngetrek-ngetrek kabeh nyono gol sem iye. Lemok. Golek nila iki pula. Golek nila. Oh, ra gosem. Target iki nila ra gosem kok mah gosem. Perdana ke gosem. Duk, alala. Duk malah gosem meneh. Rembok iki piye iki kelor isine gosem kabeh. Walah, yung. Tembakane harus setengah meter lho bola. Gosam iki. Semua. Ilane nang ndi iki? Sindit kabeh. Kles. Dimam tang. Kilo. Dimam kilo. Hus. Kilo. Nah. Pak siji war kowe. Kono. Walah ngono angel-eran. Bola ini pindah titik spot bola tadi diajar terus apa golsam itu ikan itu loh apa ya sejenis lohan. Wah repot saya pindah sini bola akhirnya ya ketumbuhan gelagah ini loh ini saat tidaknya di sini saya masih juga aman dari sinar matahari. nggak takut overheat kameranya. Lho, dimakan bolo. Lo ndak jadi. Lapun, alala, bajir, ilalala. Kayak apa iwak lehe, dah. Telat berekam sangi bolo, alala, ulah, gede nak bolo. Wah, yo. Oke, alala babon bolo. Babon iki kena babon. Oh, lor bolo. Mene. Wah, imot ulah ki gersmene tok. Lah piye? Kail kuwi gur-gur telu tok lho bolok. Lotok sik kenaman. Asem. Alhamdulillah. Akhirnya dapat nila bolo. Babon mayan mang nyari. Atah. Ki kae guwendeng sing mancing iki. Mancing ning kene lho bolo. Rekos tenan iki. Jiko iki rekos iki. Kae gur telu bolo. Alah. Lecon kilo gur telu wae entuk semene. Lah kon nyapake mancingin mana lho. Kaile kur cilik ning nggo nyagret target Pak gede. Wanine greneng gede. Apa terus greneng cilik entuk iwak cilik ngono apa ya? Kita tonton lho. Tablek bokok isik iki. Tonton iki kau lihat.
Weh, alhamdulillah. Nila perdana langsung babon bolok. Mantap jiwa. Mantap jiwa. Ora nyeneng kene iki bola, suwi ra entuk iwak gede-gede niki. Iya iki lagi WKO usum iwak gede-gede. Nyenengke. Mantap iki. Duk, alah berat mana lah pun. Walalalalalala. Alah. Sisik gede. Nah, kita apa lo? Abang gede. Mayan. Nggih. Waduh, iki sing susah ya. Wah, gede meneh bola. Mene genti bola. Alah, mini hiri. Pelek jan kene iki jan. Greneng kur telu lek jan. Alah. Dikit. Walah telak banget iki. Wah, telak bola. Telak. Aduh. Tuh. Sik diletak sik we. Iki kon daripada ucul. Alah. Latak sik bola. Sik aku duwe akeh. Untung nyemplung rene. Telek mangane. Jika angel tenan. Kowe. Kena ora kowe. Lur cilik bola. Rasa iwake. Gede tak padangkan kita. Soalnya fake leg bola. Wah, ndok iki. Ndok bola. Wah, guys. Oke, masuk karang bola. Alah yo, ora enak cilik bola. Ora enak iwak cilik. Gede kabeh. Tolong nyari wae reneng iki mau. Wis entuk loro iki. Tolong nyari renek bola. Mantap jiwa. Ini iki lho, iwak sing tak golek-golek lho. Tarikane ora karo-karuan. Ya. Ya gendeng-gendeng. Gede-gede, ngantek gendeng-gendeng gede-gede. Iya, sing mancing nek gendeng iki. Mantap. Ngene lho sing tak goleki bola. Mancing gak kuat. Wis pirang-pirang angkatan kok cilik-cilik wae. Pol tang nyari sedih. Yuh, ngene iki sing digoleki. Iwak yo ini. Wih, dipangan meneh bola sik. Kok dipangan meneh. Pan meneh. Lho, lanang iwake. Alah. Tak kira lanang iwake. Walah. Terus rati sebelah jebane wis kena iwak digondol kena. Ada. Mayan, Bro. Tempulmu iwak bola. Gendut, reneng piti-pitine. Oh, reneng pletekane bola ning kene, Bro. Walah, nyenenge tenan spot iki. Elok. Ini betah mancing sedina iki. Alah. Ora endang kok. Lah kok narik dan alah. Latak kamar bola. Alah. Kau naruh kalau bola. Udah iwak beda. Iyo. Arum tenan. Kowe rantuk iwak gede-gede. Nah, bola. Kelur cilik bola. Aduh, tenan. Ada aku kambul iki. Ditemu pantikane mu. Masuk karo Pak. Alhamdulillah. Iwak menah lek. Lah nantol rene. Berotane asik-asik. Tembakane deru.
Waduh. Alalah, alalah. Arep nang ndi? Yo, mene nah. Ada. Iki arep nang cilik bolo. Lho, iwake mene-mene iki lho, bolo. Alah, kose. Alah, kroncal. Alalah. Alalah. Telek aman. Alalah. Nang ndi jane iki? Lho, bolo. Iwake mene-mene iki. Tang nyari. Paling cilik tang nyari bolo. Walah yo. Kan kono teleke. Saya tak jikok ke, untung aku nggawa alat bolo. Untung aku nggawa alat. Endi iki? Untung nggawa alat bolo. Iya. Tak nah. Iwak apa iki? Lho yo, kropyak. Ra umum. BKO bolo wis, wancine nyerbu BKO genti iki. Wancine nyerbu BKO. Ngidule kosek ngidule. BKO genah. Wak tok iki. Alalah harus nang ngendi iki? Alalah. Ada. Iya rene. Alalah bolo. Is, ada. Nyenang tenan bolo. Mana telek. Main terus sih. Piye iki? Kan ra tetah piye iki? Mulai kan bas. Toyep petok bengi. Aduh. Iya. Mantap. Mene salah dilotok ya lek Jon. Sak mene dilotok. Yang lotok sak ndure iki mau patut. Jos tenan, seperti jos tenan. Wah, toyo manggolek king spot ya pas men. Wah, iwak tok. Spot kelur cilik bolo, wis. Kan target tidak tercapai, mah. Kan tidak sesuai target bolo. Pae mene iki kok entuk target kuwi 2-3 jari. Ikat targetku 2-3 jari mantuk semene-mene. Piye iki? Yo. Ra umum lah iki terus piye? Iki pirang kilo iki terus. Ya ampun. Yes. Iki galu-galan tok iki iki. Iki rada pengen. Kelur cilik bola wis. Ora parani to, gelo kowe ora parani. Tenan wis, wang mriko. Wak tok tenan wis.